Werkudara eneng apa? Werkudara eneng apa Petruk bengak-bengok? Janaka tekane mati piye? Wah, Petruk bener. Janaka mati eneng papan kene. Aku teko karo Petruk, Janaka wis ora ana. Malah ning papan kene ana pusaka iki ora bangling Alugara. Lho, lah iya. Lah aku tok iki pusakaku. Pusakamu kok iso ning kene? Dicolong maling. Malinge sapa? Kowe ndakmu Janaka maling. Wah, Janaka ora tau nyolong jupuk. Lah kok dadi kowe ndakmu adikku lanang nyolong pusaka Alugara. Malah Janaka ora nyolong ning aku duwe Pandhawa liya karo kowe. Lho, Pandhawa apa? Janaka mati ning kene, mongko pusaka sing mapan cedhake Janaka. Pusaka iki jenenge apa? Alugara. Pusakane sapa? Baladewa. Kowe sing mateni Janaka, Werkudara ora ngawur. Aku kelangan pusaka dawa mati. Terus, Nun, Baladewa diboto. Nggih. Usahaku wis ora kurang. Wis ngono ora selesai. Werkudara iki karepe piye aku kok dibondo Petra piye? Tahanan kok omong-omong. Tahanan ki nggawa pit, nggawa krondong, nggawa nguwo. Ora. Semangkian tahanan kok gleleng. Ayo kita cukup. Werkudara edan iki aku dibondo iki. Werkudara mbok aja kaya ngono. Kok Prabu Mandra ki goleki pusaka. Nyatane Janaka mati. Ana pusaka ning kene. Ora san dadak nganggo alasan Pancala eneng maling. Cetha ming dienggo pawadan. Baladewa ngene wis mateni Janaka terus etok-etok pusaka ditinggal terus aluk eneng maling. Kok sik to ora ngawur basange wangi adine. Oh, biar ora. Adine ya jelas ngewangi. Ayo arep ngendika apa? Iki mau pancen pusaka ilang tenan. Ora mungkin pusaka kok ilang tak winake dhewe pusaka iki di nek iki pagedongan pusaka kok ilang. Ha iki mesti wis pidak jempol, ngethek seragon, nebu sak uyun. Niku wong loro niku. Ora trima Janaka mati. Ning Koko Prabu ora mateni Janaka, rasa dadak nutup-nutupi. Nutup-nutupi tak katutke dosane tak aturke Pradata Adil negara Pancala. Ratu Ndrawati, Ratu Mandura. Wah, gawe pepati adine Werkudara, utang nyawa, nyaur nyawa. Kusik to, aja kesusu. Saiki ngene, Janaka tak uripke Koko Prabu walana. Durime dhisik. Kok ndak ngapusi. Heeh, tresno iki gayane ngapusi kok. Ketoke ratu ning gayane ngapusi. Kon uripke sik. Durime. Tak uripke Janaka mesti urip durung pinanci tekaning pati. Rasa kakean gunung durime sik. Yo. Arjuna kula ngen paring adang. Kok sira tekaning pati mau kena ngapa? Ndul. Lha iki lak jenengane kowe urip to. Janaka arep tak takoni kok ditothok terus kon mundur. Ayo ben iki basite nang kene kok. Iki nenggo Alugara gawanen. Lah aku iki diboto. Betul. Non, tujuni. Nggih. Remisi. Sampeyan divonis 3,5 tahun. Lagi nglakoni sedera to? Iya, remisi. Mergo sregep ning Guwa Nguwuh. Yo, matur nuwun wis. Ha. Wis nenggolo kek Alugara gak kemone. Ayo. Yo, komrene. Wis. Ora janjane aku tak takon karo kowe Werkudara. Janaka kok mati ki nang apa? Nang Alugara. Kok iso kena Alugara? Ya pancen tak tutuk. Lah tenan to. Lah senengane kowe iki beda karo wong tuwa. Pancen iki dadi pancatan nggonku ketekan sediane Arjuna. Kowe wis kelakon bandani Taman Bairakaca. Lah kok sami mlumpuk wonten mriki, Nggih?